Satriya pinilih panglimbang 5 menit dina Jemuah Kliwon tanggal 23 Januari taun 2026 kapethik saka kitab Kapisan Samuel bab 24 ayat 2 tekan ayat 21. Sawetara dina kepungkur wis padha kita lelimbang bab Daud minangka satriya piningit lan siningit. Minangka satriya piningit panjenengane pinilih Allah kanggo ngirit bangsa Israel tumuju kahanan luhur lan misuwur. Dene minangka satriya siningit panjenengane tinite ora marga bleger raga kang gedhe dhuwur dempalan limpat ananging luwih ana ing kahanan atine kang banget berbudi bawa laksana. Panglimbang dina iki ngajak kita kabeh sinau marang Daud kang awit marga kahanan atine kang becik mau pinilih Allah kanggo ngengon umat pilihan Israel. Waosan dina iki ngemot prastawa kang banget tintrim mligine kanggo Daud sakonco. Raja Saul ngetapake prajurit pilihan cacah 3.000 wong kanggo nglari playune Daud sakonco menyang papan pangonan kukuban Gunung Parang wedhus alasan. Marga kabelet Raja Saul kanthi ijen mlebu sawijining guwa kanggo mbebuang. Ndilalah guwa mau mujudake papan pandelikane Daud sakonco. Sumurup Raja Saul kang tanpa kantha lan kanthi mbebuang, sawetara pendhereke Daud matur, "Den, dumugi titi wancinipun sabdanipun Allah menika. Aku masrahake satrumu ing tanganmu, tumindako apa kang mbok anggep prayoga." Karepe wong-wong mau cetha supaya Daud merjaya Raja Saul. Pindho mijet wae ngranti, Saul kang tanpa kekuatan apa-apa kuwi mesti banget ing gampang kanggo diperjaya. Nanging Daud darbe pikiran liya. Ajrih asihe mring Allah uga asihe mring sang jinebatan ngelikake Daud kanggo tumindak kang luwih luhur. Dheweke ora merjaya Raja Saul, ananging amung ngiris poncoting jubah kang kaagem Raja Saul. Mula ing guwa wedhus alasan kono ora dumadi rajapati ananging kepara kawedhar pratelan tumindak kang banget ing luhur. Daud melasi wong kang mungsuhi dheweke Raja Saul. Dheweke ngejarake Raja Saul urip lan metu saka guwa kanthi slamet. Iki ateges Daud uga aweh kalodhangan Raja Saul kanggo ndandani uripe kang kelimput alias martobat. Rikala Raja Saul wis sawetara adoh saka cangkem guwa, kanthi sujud konjem ing lemah, Daud nguwuh, "Sang Prabu, mugi kapirsanana ing dinten menika, bilih satemenipun Gusti Allah sampun masrahaken pejah gesang panjenengan wonten tangan kula. Nanging kula mboten tumindak ingkang damel kacintrakan paduka, awit kula sanget ngajeni tiyang ingkang jinebatan ing Allah. Menika buktinipun irisan ponco jubah paduka." Krungu pratelane Daud karo muwun Raja Saul ngendika, "Apa iku suaramu putraku Daud? Becik sira tinimbang ingsun, awit sira wis nandukake kabecikan marang ingsun." Para tresna pelem kinasih, dina iki Daud mulangake marang kita kabeh kepriye tresnani mungsuh. Panjenengane ora males piyala nganggo piyala, ananging males piyala nganggo kabecikan. Marga ngendelake Allah mawelas lan asih, Daud kasil menggak lan ngendhaleni pepinginan kanggo males lara wirang sarta ngganti nganggo tumindak welas asih mring wong kang nganggep mungsuh dheweke. Kaya kawedhar ing waosan Injil, satemene awake dhewe uga wong-wong pinilih sauger bisa nindakake pakon tresna tintresnan, luwih-luwih nresnani wong-wong kang nganggep mungsuh senadyan kang padha kita tindakake becikanane. Suwawi sami munjuk,
Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Alma welas kawula sembah nuwun awit tulodo luhur dawuh ingkang tresnani lan melasi tiyang ingkang mengsayi panjenenganipun. Nyuwun kegiatan dalam Duh Gusti amrih kawula saged nulodo kaluhuranipun satriya pinilih Daud. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin.